tentrem rahayu. Mugia kajiwa kasaliro dhumateng kula lan panjenengan sedaya. Mligi mringkang hamengku gati bapa sarna gotrah kula wangsa. Tinarbuka jroning raos sesarengan memuji mringarsaning Gusti. Dat kang murwing dat Allah Subhanahu wa taala. Sih tentrem rahayu. Mugia kajiwa kasaliro dhumateng kula lan panjenengan sedaya. Mligi mringkang hamengku gati bapa sarna gotrah kula wangsa. Tinarbuka jroning raos sesarengan memuji mringarsaning Gusti. Dat kang murwing dat Allah Subhanahu wa taala. Sih tentrem rahayu. Mugia kajiwa kasaliro dhumateng kula lan panjenengan sedaya. Mligi mringkang hamengku gati bapa sarna gotrah kula wangsa. Tinarbuka jroning raos sesarengan memuji mringarsaning Gusti. Dat kang murwing dat Allah Subhanahu wa taala. Sih tentrem rahayu. Mugia kajiwa kasaliro dhumateng kula lan panjenengan sedaya. Mligi mringkang hamengku gati bapa sarna gotrah kula wangsa. Tinarbuka jroning raos sesarengan memuji mringarsaning Gusti. Dat kang murwing dat Allah Subhanahu wa taala.